Lahumul Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Akhiru ma nazala. Ai hadza utawi iki ku akhiru ma nazala nerangake akhire ayat akhiru ma nerangake akhire ayat nazala kang tumurun apa ma. Ikhtalafa perselayan berbeda pendapat. Ikhtalafa perselayan sapa ulama Fidalika ing dalam mengkono-mengkono akhiru manazala. Fidalika ing dalam mengkono-mengkono akhiru manazala. Ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat. Ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat. Asyharuha utawi luweh terkenale aqwal. Asyharuha utawi luweh terkenale aqwal. Iku al-awalu ta kang pertama. Iku anna akhiroma. Anna akhiroma satemene akhire ayat. Anna akhiroma satemene akhire ayat. Nazala kang tumurun apa ma iku qauluhu ta'ala. Dawuhe Allah Ta'ala yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalalah. Yastaftuna padha njaluk fatwa. Yastaftuna padha njaluk fatwa sapa sahabat. Yastaftuna padha njaluk fatwa sapa sahabat ka ing sira Muhammad. Kul ngucap sapa sira. Kul ngucap sapa sira Muhammad Allahu tawi Allah. Allahu ta'ala iku yufti awe fatwa sapa Allah. Iku yufti awe fatwa sapa Allah kum ing sira kabeh. Iku yufti awe fatwa sapa Allah kum ing sira kabeh fil kalalati ing dalam masalah kalalah. Kalalah itu kemarin adalah seorang yang meninggal tanpa meninggalkan ahli waris. Itu kalalah ya. Fil kalalati ing dalam masalah waris kalalah. Rawang riwayatake fi hadis sapa Syekhani Imam Bukhari Muslim. Wasani utawi kang kaping pindho iku waqala lang dika sapa Ibnu Abbas, sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Akhiru ayatin utawi akhir ayat. Akhiru ayatin utawi akhir ayat nazalat kang tumurun apa ayat. Nazalat kang tumurun apa ayat ala nabi ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku ayatur riba, ayat kang jelasake masalah riba. Iku ayatur riba, ayat kang jelasake masalah riba. Rawang riwayatake hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Wahya utawi ayatur riba iku qauluhu ta'ala. Iku qauluhu dawi Allah ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa daru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya ayyuhalladzina he iling-iling wong akeh. Ya ayyuhalladzina he iling-iling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. Amanu kang padha iman sapa alladzina ittaqu padha takwa sapa sira kabeh Allah ing Allah. Ittaqu padha takwa sapa sira kabeh Allah ing Allah wadaru lan tinggal sapa sira kabeh mak ing perkara.
Wadaru lan tinggal sapa sira kabeh maing perkara bakia kang isih keri apa ma bakia kang isih keri apa ma minar riba nyatane praktek riba minar riba nyatane praktek riba ing kuntum mukminin terusane ngono ya ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku mukminina pira-pira wong kang iman wasalisu ta kang nomor 3 waqala aidon waqala lang dika sapa Ibnu Abbas aidon kelawan maneh akhiru ayatin utawi akhir ayat nazalat kang tumurun apa ayat iku wattaku yauman turja'una fihi ilallah wattaku lan padha wedya sapa sira kabeh padha ngreksa sapa sira kabeh yauman ing dina turja'una kang den balekake sapa sira kabeh fihi ing dalam yaum den balekake ilallahi maring Allah terusane ngono wattaqu yauman turja'una fihi ilallahi tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun Warabiu ta kang nomor 4 iku waqala Sa'id bin Musayyab. Qala lan ngendika sapa Sa'id bin Musayyab sahabat Sa'id bin Musayyab. Ini tabiin bukan sahabat, sorry. Akhiru ayatin utawi akhir ayat nazalat kang temurun apa ayat iku ayatud daini. Ayat kang nerangake utang. Wa qala lan ndika sapa Suyuti Imam Suyuti wa huwa utawi qaul akhiru ayatin nazalat ayatud dain iku mursalun iku statusnya mursal enggak ana sanate tidak disampaikan sanate tapi sahihul isnadi kang sahih sanate ayate iku ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu ila akhir ayat. Ayat yang paling dawa kan ayat den ya. Sak rai dhewe. Wa yumkinu lan mungkin. Apa al jam'u kumpulake bainal qauli ing dalam antarane qaul asani kang kaping pindho. Wamalan pendapat ba'dahu kang tetep ing dalam sakwuse al-qaul as-sani. Ba'dahu kang tetep ing dalam antarane al-qaul as-sani. Bi annaha kelawan sak temene ayat. Iku nazalat temurun apa ayat? Kuluha yaskabane ayat daf'atan kelawan ambalan wahidatan kang siji. Kuluha yaskabane ayat daf'atan kelawan ambalan wahidatan kang siji. Katartibiha kaya urut-urutane ayat. Fil mushafi dalam mushaf. Fayustaku nuliten benerake ala kullin
Faizda kunulitin benerake ala kula ing atase saben-saben suwiji minha saking al-qaul asani wa ma ba'dahu minha saking al-qaul asani wa ma ba'dahu annaha apa annaha sak temene ayat apa annaha sak temene ayat di sini al-qaul asani wa ma ba'daha iku akhiruma akhire ayat iku akhiruma akhire ayat itu akhir ayat nazala kang tumurun apa ma wahina idin lan ing dalam nalikane yumkinu al-jam'u bainal qaulisani wa ma ba'dahu wahina idin lan ing dalam nalikane yumkinu al-jam'u bainal qaulisani wa ma ba'dahu ya yuta'awalu maka den takwili apa al-qaul al-awwal kang pertama den jana lan satemene qaul al-awwal ku akhir ayat iku akhiru akhir ayat nazala kang tumurun apa ma fi sya'nil faraidi ing dalam tingkahe pira-pira kewajiban fi sya'nil faraidi dalam tingkahe pira-pira kewajiban wal ahkam bilan pira-pira hukum. Selanjutnya membahas mengenai ayat terakhir turun. Di sini ulama khilaf sampai 4 khilaf. Yang pertama ada yang berpendapat bahwa ayat terakhir yang turun itu adalah yastaftunaka qul la yuftikum fil kalalah. Menjelaskan mengenai masalah faraid. Terus yang kedua ayat yang terakhir turun ini menjelaskan mengenai ayatul riba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa daru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Seterusnya. Terus yang ketiga, ada yang mengatakan akhirul ayat itu adalah wattaqu yauman turja'una fihi ilallahi tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Terus pendapat yang keempat itu ada yang mengatakan bahwa ayat yang terakhir itu adalah ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. La akhiril ayat. Nah, di sini oleh para ulama qaul yang kedua sampai keempat itu bisa dijam'un. Jam'un itu bisa dikompromisasikan karena memang secara urutan itu tulisannya urut ya. Jadi mulai dari riba, terus wattaqu yauman turja'una fihi ilallah, baru kemudian ayatul ten. Lalu kemudian untuk status dari ayat yang pertama tadi, pendapat yang pertama yang yastaftunaka qul la yuftikum fil kalalah, itu berarti akhirnya ayat yang menjelaskan mengenai kewajiban-kewajiban dan hukum. Cuma kalau menurut Imam Az-Zurqani dalam kitab Manahilul Irfan ya, fi Ulumil Quran itu menjelaskan bahwa yang lebih tepat ayat yang terakhir turun itu adalah wattaqu yauman turja'una fihi ilallahi tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Karena lebih pantas. Karena enggak pantas kalau ayat terakhir turun masalah utang. Jadi kalau kita lihat dari urutan mushaf itu ya, kalau dari beberapa pendapat ini enggak pantas kalau yang terakhir itu Al-Qur'an terakhir bahas utang, itu kurang pantas, kurang elok. Yang pantas itu yang terakhir adalah wattaqu yauman turja'una fihi ilallah. Kan kalau artinya kan wattaqu lan taqwa sapa sira kabeh, bertakwalah kamu semua, takutlah kamu semua pada hari di mana kamu akan dikembalikan kepada Allah. Karena setiap manusia itu nanti akan dibalas apa
sesuai dengan amalnya. Sungguh mereka itu tidaklah dizalimi. Nah, ini kan lebih tepat untuk dijadikan sebagai akhir dari Al-Qur'an. Itu kalau menurut Az-Zurqani dalam kitab Manahilul Irfan. Lalu bagaimana dengan al-yauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Itu biasanya kan gitu ya. Yang sering seingat saya ya, pas sekolah itu yang diterangkan ayat terakhir turun itu adalah al-yauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Mengenai masalah itu, di situ ulama menjelaskan bahwa ayat itu bukanlah ayat terakhir. Di al-yauma akmaltu lakum dinakum itu bukanlah ayat terakhir. Itu ayat terakhir yang menjelaskan mengenai hukum halal haram. Di al-yauma akmaltu lakum itu ayat terakhir yang menjelaskan mengenai hukum halal haram, bukan akhir secara mutlak. Karena di situ ayat itu kan rentetannya dari hurrimat 'alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri dan seterusnya itu. Dalam Al-Maidah itu kan ya. Nah, itu ayat terakhir menjelaskan mengenai hukum halal haram, bukan merupakan ayat yang benar-benar terakhir. Karena dilihat dari riwayatnya, ayat tersebut itu turun 81 hari sebelum Kanjeng Nabi wafat. Jadi ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu 'alaikum ni'mati dan seterusnya itu turun 81 hari sebelum Kanjeng Nabi wafat. Sedangkan ayat wattaqu yauman turja'una fihi ilallah tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun itu turun 9 hari sebelum Kanjeng Nabi wafat. Ya. Jadi secara riwayatnya gitu. Jadi al-yauma akmaltu lakum itu turun 80 hari sebelum Kanjeng Nabi wafat. Kalau wattaqu yauman turja'una fihi ilallah itu turun 9 hari sebelum Kanjeng Nabi wafat. Sehingga pendapat yang paling kuat itu adalah kalau yang di sini adalah pendapat yang ketiga. Ma'rifatu sababin nuzuli. Ya hadhihi tawiki ku ma'rifatu sababin nuzuli ngawerwahi sebab temurune ayat. Ma'rifatu sababin nuzuli ngawerwahi sebab temurune ayat. Wasababu ta sabab huama yaiku perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'an li ajlihi krana arahima kasuali sailin kaya pitakone wong kang takon au hudusi hadisatin utawa anyar tekane kejadian Suma'lam nuli ngawrohna sapa sira anna nuzulal Qur'ani sak temene temurune Al-Qur'an iku ala qismaini ing atase rong bentuman. Anna nuzulal Qur'ani sak temene temurune Al-Qur'an ala qismaini ing atase rong bentuman. Qismun utawi dumduman kang pertama. Iku nazala temurun apa Al-Qur'an. Ibtidaan ing dalam kawitane. Wa qismun utawi dumduman kang liya. Iku nazala temurun apa Al-Qur'an akiba waqi'atin ing dalam sakwuse kejadian.
akibat waqiatin ing dalam sause kejadian. Au su'alin utawa pitakon. Au su'alin utawa pitakon. Wala waqad tattabi'u. Waqad tatabba'a. Waqad tatabba'a. Teman-teman niti-niti. Waqad tatabba'a, teman-teman niti-niti. Sapa ulama al-qisma ing dum-duman asane kang kaping pindho wasonafu lan padha ngarang sapa ulama fihi ing dalam al-qismus sani kutuban ing pira-pira kitab maksusatan kang den khususake. Wa bayanu lan padha mratelakake sapa ulama fiha ing dalam kutub al ayati ing pira-pira ayat allati kang nazalat kang tumurun apa allati bisa babin kelawan sebab. Wa bayanu lan padha mratelakake sapa ulama zalika sababa ing mengkono-mengkono sebab. Wajdahadu lan padha mencurahkan sapa ulama. Wazdahadu lan padha mencurahkan sapa ulama. Ya teman-teman ngono Mas. Mencurahkan untuk teman-teman bersungguh-sungguh. Wazdahadu lan padha bersungguh-sungguh sapa ulama fihi ing dalam tabyin bayanu dalika sabab. Bersungguh-sungguh istihadan lawan sungguh-sungguh balighon kang banget. Istihadan lawan nemen-nemen ni balighon kang banget. Wa asyharu mu'allafin utawi luweh terkenale kitab kang den karang. Wa asyharu mu'allafin utawi luweh terkenale kitab kang den karang fi hadzal maudhu'i ing dalam ikilah tema iku lubabun nukul fi asbabin nuzul. Kitab lubabun nukul fi asbabin nuzul. Lil Hafidz As-Suyuti kedue Imam Suyuti. Lil Hafidz As-Suyuti kedue Imam Suyuti. Fawaidu ai hadhihi utawi iki iku fawaidu pira-pira faedah. Iku ai hadhihi utawi iki iku fawaidu ma'rifati sababi nuzuli, pira-pira faedahe ngawruhi sebab temurune ayat. Pira-pira faedahe ngawruhi sebab temurune ayat. Wa fi hadzal amali lan ing dalam ikilah penggawean. Wa fi hadzal amali lan ing dalam ikilah penggawean fawaidu. Wa fi hadzal amali lan iku ing dalam ikilah penggawean fawaidu utawi pira-pira faedah. Fawaidu utawi pira-pira faedah jalilatun kang agung. Minha iku setengah saking fawaid jalilah. Ma'rifatu wajhil hikmati. Utawi ngawruhi wajahi hikmah. Al-ba'itsati kang memicu
al-ba'itsati kang memicu, nangeake tapi bukan tangi ya, memicu ya. Al-ba'itsati kang memicu ala tasyri'il hukmi ing atase den syariatakene hukum. Ala tasyri'il hukmi ing atase den syariatakene hukum. Wa minha lan iku setengah saking fawaid jalilah annahu tawi sak temene ma'rifatu sababin nuzul. Ana uta sak temene ma'rifatu sababin nuzul iku thariqun dalan qawiyun kang kuat fi fahmi ma'anil Qur'ani dalem maham pira-pira maknane Al-Qur'an. Fi fahmi ma'anil Qur'ani dalem maham pira-pira maknane Al-Qur'an. Li'anal ilma karena sak temene ilmu bisa babi kelawan sebab iku yurithu nglabeti apa al ilma bisabab nglabeti al ilma ing ngawruhi bil musabbabi kelawan perkara kang den sebabi. Bil musabbabi kelawan perkara kang den sebabi. Selanjutnya membahas mengenai asbabun nuzul, mengetahui sebab atau hal yang melatar belakangi turunnya ayat. Jadi dalam Al-Quran itu ayat itu ditinjau dari sebab diturunkannya itu terbagi menjadi dua. Ada yang turun tanpa ada sebab, ada yang turun karena ada sebab. Contoh ayat-ayat yang turun tidak tanpa ada sebab itu biasanya menerangkan mengenai cerita-cerita masa lalu. Contoh seperti ayat surat Al-Fil ya. Surat Al-Fil itu turun tidak pada saat kejadian Abraha menyerang Ka'bah. Enggak, karena itu Kanjeng Nabi belum lahir ya. Jadi ayat itu turun itu Kanjeng Nabi bukan turun pas kejadian penyerangan, bukan. Karena itu kejadian pas Kanjeng Nabi belum lahir. Jadi itu turun ibtidaan, hanya menerangkan kejadian-kejadian masa lalu. Atau seperti menerangkan nabi-nabi masa lalu ya. Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Musa. Ini termasuk kategori ayat yang turun ibtidaan tanpa ada sebab. Jadi moro-moro turun gitu menjelaskan. Ada juga yang turun karena ada suatu kejadian atau pertanyaan. Biasanya kalau yang pertanyaan itu diawali dengan wayastaftunaka. Biasanya gitu. Wayastaftunaka anir ruh, wayastaftunaka anil mahid dan seterusnya. Pokoknya kalau pertanyaan-pertanyaan itu biasanya menggunakan bahasa wayastaftunaka. Seperti tadi wayastaftunaka qulil la yuftikum fil kalalah, itu biasanya pertanyaan. Atau kejadian yang terjadi pada masa itu dijelaskan seperti hadisul ifki itu cerita bahwasanya Sayyidah Aisyah diisukan main serong ya dengan sahabat, main serong hingga turun ayat menjelaskan bahwa Sayyidah Aisyah tidak demikian. Itu. Nah, termasuk kitab yang terkenal dalam hal ini yang menjelaskan mengenai asbabun nuzul itu adalah kitab Lubabun Nukul fi Asbabun Nuzul karya Imam Suyuti. Biasanya itu dalam cetakannya itu dicetak bersamaan dengan tafsir Jalalain. Kalau sampean punya tafsir Jalalain itu sampingnya itu biasanya kitab Lubabun Nukul. Itu kecil yang kitabnya. Yang penting enggak terlalu tebal. Terus untuk mengetahui tentang sababun nuzul ya ini jelas lewat para sahabat ya, nggak bisa dengan ijtihad, nggak bisa. Jadi pengetahuan ayat ini turun pas apa, kejadian apa, ini yang menerangkan para sahabat, bukan ranah ijtihad. Di antara ma'rifah, di antara faedahnya mengetahui asbabun nuzul itu bisa mengetahui hikmah-hikmah dari ayat. Terus juga tidak sampai salah paham. Contoh yang
kalau kita lihat hanya tekstual saja itu nanti bisa salah paham. Itu seperti walillahil masyriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fatamma wajhullah innallaha wasi'un alim. Di situ kan menjelaskan bahwa barat timur itu miliknya Allah. Kamu menghadap kemanapun itu tetaplah sama. Kalau kita melihat sekilas itu seolah-olah sholat itu madhep sak karepe. Padahal di tuntunan kita sholat harus madhep kiblat. Nah, untuk mengetahui terus bagaimana maksud dari ayat tersebut? Ayat tersebut sebenarnya adalah menjelaskan mengenai sholatus safar. Jadi orang yang sholat sunnah dalam keadaan bepergian itu kan boleh menghadap ke manapun. Nah, itu fungsi dari mengetahui asbabun nuzul. Atau seperti inna sofa wal marwata min sya'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ayyatawafa bihima. Pada ayat tersebut itu menjelaskan mengenai sa'i. Di sana fala junaha, seakan-akan di situ sa'i itu bukanlah suatu kewajiban. Padahal dalam haji sa'i itu adalah sebuah kewajiban. Nah, ini harus tahu bahwa asbabun nuzulnya itu bagaimana, itu harus tahu sehingga tidak terjadi salah paham. Makanya kalau ada istilah kembali Al-Qur'an, kembali kepada Al-Qur'an itu ya enggak kurang tepat ya, harus mempelajari ilmu Al-Qur'annya, enggak bisa langsung moro-moro terjemah langsung paham, wah repot itu ya. Ada ilmunya. Ma takarrara nuzulu. Ai hadza utawi iku nerangake ayat takarrara kang bola-bali. Takarrara kang bola-bali apa nuzuluhu temurune ma. Apa nuzuluhu temurune ma. Zakaro nyebutake sapa jamaatun golongane ulama, sapa jamaatun golongan minal ulama nyatane pira-pira ulama al mutaqaddimina kang dahulu, al mutaqaddimina kang dahulu, wal mutaakhirina lan ulama mutaakhirin, ulama akhir nyebutake anna minal Qur'ani saat temene iku setengah saking Al-Qur'an. Anna minal Qur'ani saat temene iku setengah saking Al-Qur'an ma apa ayat. Ma apa ayat takarrara kang bola-bali apa nuzuluhu temurune ma. Apa nuzuluhu temurune ma walidalika. Walidalika lan iku keduhe mengkono-mengkono tikrarun nuzul. Walidhalika lan iku keduhe mengkono tikrarun nuzul hikamun utawi ana pira-pira hikmah. Hikamun utawi ana pira-pira hikmah. Minha iku setengah saking hikam at-tadzkiru tawi ngilingake. At-tadzkiru tawi ngilingake wal mau'izatu lan mituturi. Wal mau'izatu lan mituturi. Wa minha lan iku setengah saking hikam idharu fadli zaidin utawi mertelaake keutamaan kang luweh. Idharu fadli zaidin utawi mertelaake keutamaan kang luweh lil mutanazzali keduhe ayat kang den turunake. Lil mutanazali ketuhe ayat kang den turunake. Waqad dzakara lan teman-teman nuturake sapa ba'dhum sebagiane ulama ana min dzalika saat temene iku setengah saking mengkono-mengkono ma takarrara nuzuluhu ayatur ruhi utawi ayat ruh. Ayat ruhi utawi ayat ruh. Ayat kang nerangake masalah ruh. Yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi.
Wal Fatihatu lan Fatihah wa suratul Ikhlas lan surat Al-Ikhlas. Wa yajuzu lan wenang apa ayakuna arab yen ana apa tikrarun nuzuli. Apa tikrarun nuzuli bola balini temurun. Apa tikrarun nuzuli bola balini temurun. Li faidati ikhtilafi harfil qiraati. Krana faidah bedane huruf wacan. Li faidati ikhtilafil qiraati krana faidah bedane huruf wacan. Fatungzalu mongko den turunake apa ayat maratan ing dalem saambalan ala harfin ing atase sak huruf wa maratan ing dalem ambalan ukhra kang liya ala harfin ing atase huruf ghairihi kang liyane huruf kang pertama. Wala yub'adu lan ora ado apa antakuna arab yen ta ana apa al-fatihatu fatihah iku nazalat umurun apa fatihah maratan ing dalam saambalan biharfi maliki yaumiddin kelawan huruf maliki yaumiddin dengan panjang ya, maliki yaumiddin. Wa marratan lan ing dalam saambalan biharfin kelawan sak huruf biharfi maliki yaumiddin kelawan huruf maliki yaumiddin pendek. Selanjutnya membahas mengenai ayat yang turun beberapa kali. Jadi ada di dalam Al-Quran ayat atau surat yang diturunkan beberapa kali. Ya ini nanti hubungannya dengan asbabun nuzul sebenarnya ya. Di dalam ilmu asbabun nuzul itu nanti ada teorinya, teori penentuan bahwa ini takarrurun nuzul atau bagaimana, itu nanti dalam hubungannya dengan asbabun nuzul. Di dalam asbabun nuzul nanti ada yang sharih, ada yang ghairu sharih, terus nanti ada yang sahih, ada yang ghairu sahih, terus nanti kalau sama-sama sahih nggak bisa dijam'un, nah, maka nanti ini dikategorikan sebagai takarrurun nuzul. Itu teori, jadi hubungannya dengan teori asbabun nuzul. Di antara faidah mengapa dalam Al-Quran itu ayat diturunkan beberapa kali. Yang pertama adalah untuk mengingatkan atau mengidhah. Yang kedua memang ada suatu hal yang menuntut atau untuk menunjukkan keunggulan atau keutamaan sebuah ayat. Seperti contoh itu adalah Al-Fatihah. Al-Fatihah itu kemarin sempat saya terangkan bahwa Al-Fatihah ini ada 3 khilaf. Ada yang mengatakan turun di Mekah, ada yang mengatakan turun di Madinah, ada yang mengatakan Al-Fatihah ini turun sampai 2 kali. Jadi ada di Makkah, ada di Madinah. Surat Al-Ikhlas juga demikian. Ada yang mengatakan sampai 2 kali. Nah, termasuk yang turun 2 kali dalam Fatihah itu berpengaruh pada bacaannya, pada hurufnya. Jadi ada yang turunnya itu dengan menggunakan maliki yaumiddin seperti kita itu kan, maliki yaumiddin baca panjang. Ada yang turunnya itu dengan baca pendek, maliki yaumiddin. Nah, ini diantara faedahnya. Hufadzul Quran warwati. Ai hadza utawi iki iku hufadzul Qur'ani nerangake pira-pira wong kang apal Al-Qur'an. Hufadzul Qur'ani pira-pira sahabat yang maksudnya ini. Kang apal Al-Qur'an warwatihi lan pira-pira kang riwayatake Al-Qur'an.
warwatihi lan pira-pira kang riwayatake Al-Qur'an. Hufadzul Qur'ani utawi pira-pira sahabat kang apal Al-Qur'an. Hufadzul Qur'ani utawi pira-pira sahabat kang apal Al-Qur'an. Al-Karimi kang mulya sifat Qur'an ya. Min ashabi Rasulillah kang saking pira-pira sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kathiruna akeh banget. Iku kathiruna akeh banget jidan kelawan banget. Iku kathiruna akeh jidan kelawan banget. Iku kathiruna akeh jidan kelawan banget. Walidzalika lan karana arahe mengkono-mengkono kathiruna jidan. Walidzalika lan karana arahe mengkono-mengkono kathiruna jidan. Naktafi ngalap cukup sapa kita bidzikril masyhurina kelawan nyebutake pira-pira sahabat kang masyhur. Bidzikril masyhurina kelawan nyebutake sahabat kang masyhur. Min hufadhihi kang saking pira-pira kang apal Al-Qur'an. Min hufadhihi kang saking pira-pira kang apal Qur'an, warwatihi lan pira-pira kang riwayatake Al-Qur'an. Warwatihi lan pira-pira kang riwayatake Al-Qur'an. Faminhum mongko iku setengah saking al-masyhurin. Faminhum mongko iku setengah saking al-masyhurin al-khulafaul arba'atu utawi khalifah 4 Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa Abdullah bin Mas'ud wa Mu'ad bin Jabal wa Ubay bin Ka'ab wa Salim bin Ma'qil maula Abi Hudzaifah kang dadi budak pemerdekane Abi Hudzaifah. Kang dadi budak pemerdekane Abi Hudzaifah. Budak tapi ngalim. Sama seperti Nafi' itu budak merdekane Ibnu Umar, tapi ia menjadi sanad mata rantai dalam madhab Syafi'i. Wa Zaid bin Thabit wa Sayyidah Aisyah wa Sayyidah Hafsah wa Sayyidah Ummi Salamah wa Ubadah bin Samit. Walaysa makna hadza walaysa lan ora ana apa makna hadza maknane iki masyhurin ya, dzikril masyhurin. Walaysa lan ora ana apa makna hadza maknane iki dzikrul masyhurin. Ora ana iku annaha ulai saat temene mengkono-mengkono al masyhurin faqat hale bloko fa'nya tazyinul kalimat, qatnya itu isim fi'il mudhari'. Humul hufadhu yaiku pira-pira wong kang apal Quran. Humul hufadhu yaiku pira-pira wong kang apal Quran. Bal hunaka balik iku ing dalam mengkono-mengkono panggonan kathirun utawi wong akeh utawi sahabat kang akeh ghairuhum kang saliyane masyhurin utawa haula ngono kena ghairu masalahane haula utawa masyhurin mislahum kang madani haula utawa masyhurin. Waqat kutila lan teman-teman dan pateni. Waqat kutila lan teman-teman dan pateni fi ghazwati Bi'ri Ma'unata ing dalam perang Bi'ru Ma'unah. Sapa sab'una wong 70 minal qurra'i kang saking pira-pira kang apal Quran. Minal Qur'ani kang saking apal minal qurra'i saking pira-pira kang apal Quran. Minal qurra'i kang saking pira-pira kang apal Quran. Fi ahdi Rasulillah ing dalem mangsa sugenge Rasulillah. Fi ahdi Rasulillah ing dalem mangsa sugenge Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
wa mithlahum lan padane sab'una wa mithlahum lan padane sab'una fi yaumil yamamati ing dalam perang Yamamah. Fi yaumil yamamati ing dalam perang Yamamah. Wa hasru qurra'i sahabati utawi batesi pira-pira sahabat kang apal Al-Qur'an. Wa hasru qurra'i sahabati utawi batesi pira-pira sahabat kang apal Al-Qur'an. Al-jami'ina kang ngumpulake kabeh lil Qur'ani maring Al-Qur'an kamilan hale sempurna iku amrun perkara yakadu kang parek apa amr ana iku yakunu ana apa hasr iku yakunu ana apa hasr ana iku mustahilan mustahil khususan kelawan khususe ai khususan kelawan khususe ma'a kathratihim dalam sertane akehe sahabat wa tafarruqihim lan pisahe sahabat fil biladi ing dalam pira-pira negara waqat liman lan den padanine wong kutilakang den pateni sapa man miman nyatane wong sabakat kang dhisik apa al-isyaratu isyara ilaihim maring man kutila. As-sahabatu tawi sahabat. Al-sahabatu ta sahabat al-mustahiruna kang dadi terkenal. Bi iqra'il Qur'ani kelawan mulang Al-Qur'an. Amal mustahiruna anapun utawi pira-pira sahabat kang dadi terkenal. Al-mustahiruna utawi pira-pira sahabat kang dadi terkenal bi iqra'il Qur'ani kelawan mulang Al-Qur'an. Minas sahabati nyatane sahabat fasabatun mongko iku pitu Utsman bin Affan wa Ali bin Abi Thalib wa Zaid bin Thabit wa Ibnu Mas'ud wa Abu Darda wa Abu Musa al-Asy'ari wa Ubay bin Ka'ab wa akhadha lan ngalap anhum saking sab'ah sapa khalqun golongane wong akeh minat tabi'ina saking pira-pira tabi'in. Selanjutnya membahas mengenai hufadzul Quran dan ruwatul Quran dari para sahabat. Sebenarnya sahabat yang hafal Al-Quran itu banyak, karena Kanjeng Nabi sedo itu meninggalkan ratusan ribu sahabat. Namun yang terkenal dengan hafalan Al-Qur'annya hanya beberapa, sahabat-sahabat yang populer ya. Kan ada ya sahabat-sahabat yang populer, ada sahabat yang biasa. Yang populer ini diantaranya ini Khalifah 4 dan seterusnya. Karena tidak mungkin untuk mendata semua sahabat ratusan ribu, mendata itu nggak mungkin.
Adapun sahabat yang terkenal mengajarkan Al-Quran itu ada 7, yakni Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Zaid bin Sabit, Ibnu Mas'ud, Abu Darda, Abu Musa al-Asy'ari, Ubay bin Ka'ab. A'immatul qiraat wallahu alam. Kafara majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.